Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Dwi Jogja Jalan-Jalan. Untuk hari Minggu saya tidak kemana-mana ini lho. Untuk hari Minggu kita mau bersih-bersih rumah dan menggerujuki kandang-kandang manuk. Ngoten niku. Minggu-minggu rasa dolan wong dalane macet. Pokoknya ngono kuwi lho. Iki manuke ana pira iki? Jiro, 3, 4. Ngon-ngonku lho. Pertama udah dibersihin ini tadi. Pot bunga diganti semuanya. Sudah bersih. Sudah bersih dan kelihatan nyaman begitu. Sedulur-sedulur sedaya lho. Aku kurang nandur iki lho. Ambil gading. Nandur nggo nang sawah kula bisa ngono. Dipun kabare bate-bate sedaya. Tak nggih padha sehat sedanten, sehat alhamdulillah, mugi-mugi diparingi lancar rezeki lan barokah sak kabeh-kabehipun. Nanti tinggal kebun ini rada reget iki lho. Jadi kudu dibersihkan ulang nanti. Suasananya kotor sekali. Untuk aktivitas hari Minggu. Kondisinya seperti ini. Suasananya yang sudah dibersihkan rumahnya. Delok wong nandur kembang. Jarene kembang apa kuwi jenenge? Nandur kembang sik lur. Men omahe ketok ijo royo-royo. Suasananya cerah. Biasanya ya penak dulu bulan-bulan nih ya legah ning nek macet. Marai kesel neng dalan nek macet iki. Oke, sekian dulu vlog untuk hari ini. Besok disambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera awake. Selamat siang.